sarta pawonuting ranmu resik kasang ira direngkan manis Karma putra yang arikan Joyo lir sapodo tumiling angulati Ospito met mindah kang warni Kawula nuwun sewu Kaka Prabu Ndarawati. Kula ingkang pinercaya dening sagung para kawula mangka dados kemudi wonten ing negari Ngamarta. Yektosipun boten namung weh kamulyan dumateng para kawula nanging ugi rumeksa alam saisinipun supados tetep lestari lan widodo. Karana yektosipun alam ingkang endah lan asil bumi ingkang ageng kados mekaten menika sanes warisanipun para luhur nanging menika yektosipun kedah dipun warisaken dumateng para anak putu ingkang badhe nerusaken dumateng dharma wonten ing Marcapada. Nun inggih Yayi. Leres ingkang dados dawuh Paduka Yayi Puntadewa malah jagat ingkang sampun sepuh menika kala mangsa panguwasa kawicaksananipun dipun kendhaleni dening para sugih karana kawon kalian janji nalika pimpinan kala wau nyalonaken dados pangarsa dipun ragati dening para sugih kala wau wasana para sugih kala wau ingkang ambangun wewangunan ingkang awujud papan pariwisata papan palereman malah boten ringa-ringa ambangun pabrik ingkang ngrusak dumateng alam ngrusak dumateng segering hawa malah kepara nyikara bumi satemah nuwunaken bencana banjir longsor lindhu ingkang tetela ngrugekaken dumateng tiyang kathah. Nuwun sewu kalilan matur kula ugi pun Janaka nderek sumelawatur. Bumi Ngamarta ingkang kinepung samudra ingkang wiyar lan endah menika mujudaken kanugrahan agung. Namung emanipun para warga Ngamarta namung dados nuwun sewu tiyang Ngamarta namung pados untung tanpa metung risak ing samudra ingkang kedahipun dipun upakara supados tetep endah lan resik.
kejawi saking menika Koko Prabu kabar ingkang sumebar pawarta ingkang rata saperangan kawula panggesanganipun kanthi misaya wina sakmangke sampun ajrih lelayaran wonten ing seganten Karana wonten tiyang manca negari ingkang jahil mlebet wonten samudraning negari Ngamarta kepara wanindaku bilih menika wilayahipun lan menawi dipun emotaken malah nyerang dumateng para nelayan Ngamarta. Lah, Yayi, nuwun sewu. Para kadang Pandhawa ingkang nyangkul jejiban mongko dados pengayuman kedahipun budidaya kanthi sakiyating tenaga. Njagi lestarining alam lan wetahing wilayah sampun ngantos dipun rebat dening bangsa sanes. Yayi Puntadewa. Menawi kula suraos menapa ta sebabipun bangsa manca wantun tumindak jahil lan nyepelekaken negari Ngamarta karana pancen Ngamarta dereng anggadhahi kawibawan karana negari Ngamarta dereng wonten senopati samudra pepethingan ingkang tatak tangguh lan tanggon rumeksa dumateng rahayuning samudra ingkang wiyaripun mangilak-ilak katemekaken mangancur lakuning angin gugur agraning arga wong kura kurnita kakiri-kiri ora bumi pragampita padula mangambak ambak sarta pawon sing ranu resing karsaning sun dening kanyut manis liringira Gusti kawula nuwun sewu sinuwun Prabu Puntadewa nyuwun gungi samudra pangaksami dene kula Cumantaka sowan wonten setinggil tanpa piniji. Ora dadi apa nun sewu panjenenganmu ki sapa? Nun inggih kula peranganipun para kawula ing Ngamarta ingkang ngupa buga nyambut damel kanthi lelayaran njala mina wonten madyaning samudra. Kepareng kula ngaturaken ketiwasan sampun pinten-pinten dinten niki para nelayan Ngamarta mboten wani nengah mboten wani lelayaran pados mina. Karana wonten makhluk ingkang gegirisi menawi nelayan nekat saya nengah tartamtu badhe dipun ora arik dening makhluk kala wau kanjeng.
pangkawlagar manguwuhing mungsuh aminta lawan anggrolir sing nabdo kadyayun gal nobro ladal iki ana wong gedhe dhuwur wani nyemplung segara sapa satriya panenggak Pandhawa ing Jodipati jeneng Kubrata Senaya Werkudara iki ana wujude makhluk tugelan dhuwure cuyu awake buta apa-apamu kowe sing jalari para-para kawula ingkang misaya mina ning samudra kene padha kamigilan mbok apa aku ora peduli sing baku wetengku wareg apa ora melek mripatku iki samudra wewengkon negara Ngamarta aku ora gagas aku kewan kewajibanku ya kaya ngene iki yen luwe mangan to mbadhok bangsane buron banyu ingkang mampir wah wah Mendel-mendelke capitku tanpa nono wah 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 hey kondange mbrebegi jagat duwe kaprawiran ngidap-ngidapi yen ana daratan mbok menawa Werkudara menang ning banyu ora kalah babar pisan ndak capit nyatane kae kumbak kumbul dening banyu ari ngenteni bangka kae Ditla karya wangsit pindha kumbang ngajabing tawang
susuh angin ngendi nggone ing palatalah Astungkara sidam sekaring dawana langgeng keseret dening gedene ombak ndak sawang saka kaduwanana ingkang mencara mawa teja ora pangling ki jebul malah putuku Dewi Antasena. Ya ngger nadyan to kowe sekarat kaya mengkene. Mbok menawa isih ana pengayomane Hyang Agung tak suwunake marang pangeran muga-muga mbahmu Baruna isih duwe kemanden waluya jati temah mulya Antasena. Wiwit obah nanging durung duwe kasantosan bocah iki. Ya ripah lungguhan iki coba awakmu tak sembure ngangge upas kobar. Pangabektiku kunjuk marang Eyang Baruna lan aku banget ngaturake panuwun ingkang tanpa upama Mbah panjenenganmu sing dadi lantaran Antasena bisa waluya jati ya mung yen ndak gagas yen ndak rasa isih tentrem aku urip karo kowe mapan ana ing telenging samudra kene tinimbang mentas ana ing daratan kumpul karo menungsa sing nyatane mung ngumbar murka muja karo mareme dhewe-dhewe mburu karo napsune dhewe-dhewe sak bisa-bisa aku dadi nom-noman njejekake adil lan bebener bareng aku teka ana negara Ngastina ing atase wong sing jumlahe won kok siji-siji ora ana sing ngerti karo kautaman nggih lakon apa to Mbah iki lakon apa Sagung sopanto wahyuning Allah ya tumilah mangolah ngelmu bangkit
bangkit mikat reh mangukut kukutaning jiwangku Ruhanana Yonggir Antasena jeneng sira utawa jeneng kita aja gampang kaget lan gumun mulat marang gelaring lelakon lan sipat pakartine para menungsa merga kabeh mau yektine nyakra manggilingan anut lawan lakuning jaman Antasena jaman iku yektine dipirang dadi papat ya kuwi jaman emas, jaman perak, jaman tembaga lan uga jaman wesi. Jaman emas iku anane mung tentrem lan rahayu, racake sipate menungsa isih tulus lan suci, durung kalepetan marang dosa, mula anane mung bagya mulya. Sakwise jaman emas banjur nglerek ing jaman perak. Kautaman isih ngrembaka nanging angkara murka nadyan mung sithik wis wiwit ana. Banjur sakwise jaman perak ngambah jaman tembaga. Antarane kautaman lan kamurkan timbang bobote. Ning endi ana kautaman ya mesti ana karo kanistan. Ning endi ana bab suci mesti ana bab sing reget. Ya pancen kaya mengkono kuwi lumadine jaman tembaga. Ewadene ingkang angka 4 ya kuwi jaman wesi. Sing jenenge kautaman wis kagiles dening kanepson lan kamurkan menungsa ngakune ya padha mangiran karo Gusti nanging sejatine iku mung kanggo kudung lan amping-amping anggene mangiran karo donya saisine mangiran karo derajat pangkat lan uga brana arta nanging gandeng lakune jaman iku nyakra manggilingan kaya dene ubenging roda. Mula yen jaman wesi wis sumisih bakale bali meneh marang jaman emas ingkang kebak karahayon. Nadyan lumakune jaman kaya mangkono yektine kabeh mung gumantung menungsane dhewe. Merga pangeran ora bakal ngowahi lelakone menungsa yen menungsa dhewe ora gumregah pengin ngowahi karo nasibe lan pakartine dhewe. Ewadene suwe lan orane lakune jaman 4 kuwi mau ditemtokake dening menungsa. Kari menungsane pengin jagat iki rahayu apa pancen pengin rusak-rusakan. Ingkang gunggung kumpule lakune jaman mau yen diringkes dadi sedina sewengi. Tegese yen bengi iku kahanane saya peteng lan saya ndedet mesti wanci awan enggal tumeka satemah dadi padang tetrawangan ingkang ana ya mung bab ingkang mulya lan uga suci Antasena. Punapa pamirah ingsun prihatin waspa kumijil tuhu tahatan pokarya kang kandrinemakan Gusti gelung rino sak sekarnya Kanjeng Hyang Baruna banget anggen ngaturake panuwun nadyanto mawis doyong ingkang dadi lekase Antasena ripalungguhan iki banjur gumregah merga pancen aku durung bisa nggagapi kanthi rasa kawicaksanan anggenku nglijah marang dumadine lelakon ing alam padang tetep kowe nyebaro marang kautaman lan rasa asih sarta njejekno adil lan bebener ya nggih aja mung katremapan ana ing samudra mentasa saka segara yektine ora mung samudra sing mbutuhake pengayomanmu nanging daratan ku ya mbutuhake marang Antasena anggene pone yang paring
usada kelawan jeneng kita mau ya kuwi ndak sembur nganggo upas kobar. Upas kobar wis nyawiji ning anggamu dadi kekuatan ingkang linuwih kanggo srana mbrasta marang Angkara Murka Antasena. Bapak samar pamoring suksma sinuk semaya winah yo ing api sinimpen telenging kalbu jagat dewa batur ya jagat mangestungkara babar pisan ora nduga mana ingkang katut keseret dening ombak gedhe jebul malah wong tuwa sing ukir marang jiwa ragaku. Rama Kyai Werkudara, muga-muga ana pitulungan saka Hyang Agung aku diparingi karo Simbah Baruna kadigdayan linuwih upas kobar bisa uga kanggo nglumpuhake mungsuh nanging bisa uga kanggo srana tamba. Muga-muga aku isih duwe kemanden ya merga saka keparenging Pangeran Waluya Jati ya Pak. Kunto kumbul patang kethi kang sayang gongkara gadani Rama bab mabit mulat bang halingah linguk mangwo sumbar minta lawan wong edan dekling Antasena ya Pak. Syukur bagi 1000 bapak wis waluya. Ya. Kowe sing nulungi aku. Ya lantarane ya kuwi upas kobar. Bapak tek kaya ngono sebabe apa? Ana wujude buta ingkang gegilani gawe rusak ana ing samudra negara Ngamarta nganti buron banyu dontek.
Para-para ingkang misaya mina kabeh padha nyingkir, kabeh padha wedi. Jenenge sapa? Yen ra kleru jenenge Yuyungkara. Mundura Pak, aku sing ngadepi. Apa kira-kira rangkep seret nyawamu? Kudune kowe mudhar parandini malah bendeles kaya mengkono Antasena. Nadyan kaya ngapa lan kepiye aku tetep percaya pangandikane para pinter, sing bener bakal jejer, sing luput bakal mawut. Wong becik bakal ketitik, wong ala bakal ketara. Sapa mbibiti ala iku wahyune bakal sirna. Wah, sajroning payudan rasa mejang karo mungsuh. Nggih putra Jodipati sang Antasena. Nadyanto semu kaya kaseser ing yuda. Parandene yektine golek lenane mungsuh. Mangkono sigra mancik wonten pundhakira. Nenggih sang Yuyungkara miwah wil kampana. Matek kadigdayan linangkung. Upas kobar mangkono den tamaken ing yaksa kekalih ambyar dadi lebu. Wah! Laruta godha guru kula
yen tanah mutusa sang Sri Antasena sakusi buta loro mudar kowe kaya lumayu kapiandhem kaya wong setanen kowe bakal menyang endi Pak mumpung Ripalungguhan iki lagi ketrima sing dadi uripe Antasena duwe kadigdayan linuwih upas kobar aku sing duwe hitungan karo Ngastina wong Ngastina tansah jahil karo para Pandhawa ora mung para Pandhawa nanging uga marang kawulane dhewe warga ing negara Ngastina parandene serakah dakah-dakah nyiksa karo wong cilik tanpa ngangge petung nganggo ati ingkang suci kula supaya jagat iki tentrem lan rahayu Duryudana sak antek-antek tak babatane kabeh Pak Antasena aku ngerti jiwamu pancen bocah enom lamun to kaya mengkono pakartimu kuwi memper nanging aku wong geran duwe kewajiban ngelikake marang anak sing keseluru aku ngerti tumindakmu iki bakal jejegake adil lan bebener pancen ingkang sinebut adil lan kautaman kuwi kudu digayuh kanthi sakuwating tenaga yen perlu ana sing kurban nyawa nanging ing jagat iki adil isih kebuntel dening nepsune menungsa mula kala mangsa adil sing sejati kuwi ora bisa mawujud merga kabeh menungsa isih goleki adile dhewe-dhewe anut karo mareme rasane dhewe-dhewe dene uripe menungsa sing bener kuwi ora mung goleki adil nanging golek ana rasa tentrem lan semelehe pikir yen rasane wis legawa yekti adil kang sejati bakal ndok tampa lan ing donya yektine kowe langka bisa antuk adil yen njaluk adil ngentenono besok lamun wis sumewa ana ngarsane Gusti kang nyipta jagat menungsa bakal weruh lan ngunduh pengadilan sing nyata mula Ripalungguhan iki aja kebangetan anggenmu golek adil yektine adil bisa ndok tampa lamun to rasamu legawa gedhekake rasa panarima aja aneh-aneh Dedenggayo gegono Sirara Mandaya pati jagat Dewa Bathara jagat Mangestungkara yen ndak etungi kaya meh sesasi anggenku ngenteni jedule anakku Antasena aku wis mapan ana tepining samudra parandene rasaku mung semelang lan kuwatir mongko budale mbiyen ana negara Ngastina ki bareng karo Anoman aku wong tuwa dhewe parandene nganti ra bisa tanggung jawab lakon iki lan wurungu aku sing diwelehke karo wong pirang-pirang tinimbang aku dianggep kleru dianggep dosa tak bela pati Antasena aku melu njegur segara mati mbok wis arep nyapa Pak Di arep njegur segara adem yaine njegur segara lho Antasena wis waluya jati temah mulya iya pangestune Pak Di Anoman wis waluya lha iso bareng karo Werkudara
Apa Yayi Werkudara golek Sang Dewa Ruci meneh? Luman Kakang Wojo klera-kleru. Netepi tembung anak polah bapa kepradah. Anakku jegur, aku yo melu jegur. Anakku Katriwandan, aku yo melu Katriwandan, iki wong tuwa sing tanggung jawab. Lho, Antasena Katriwandan, Yayi Werkudara yo Katriwandan. Iya, tegese Antasena sing nulungi malah kowe. Malah kuwalik aku ditulungi karo cah iki. Wah, lha iki dene Taruna ngkuli bapa. Iya, watone dudu bapa Durna. Iya. Aku melu marem, aku melu seneng. Ripalungguhan iki Antasena minangka wakile nom-noman bisa timbul meneh. Ayo Ripalungguhan iki wancine wong Ngamarta nyungsun kekuatan mergo wis bola-bali. Samudra Ngamarta diincer karo wong Mancapraja. Aku nderek mangayu bagya. Kabar wis rata satemah akarya bungaing kabeh para kawula ing Ngamarta. Ripalungguhan iki samudra ing wewengkon Ngamarta wis tentrem ora tintri meneh. Merga anane si Antasena ingkang bener-bener dadi jiwa prawira nyelametake marang samudra ing wewengkon Indraprasta. Yayi, kula kinten ngibaratipun tiyang miling-miling ngubengi jagat nggih menika ingkang trep. Kejawi pancen Antasena menika anggadhahi keluwihan mapan wonten ing samudra, ageng labuh labetipun Antasena wonten madyaning samudra, tetulung dhumateng warga agung ing negari Indraprasta. Inggih nyuwun pangestu Kaka Prabu. Antasena kula tetepaken mangka dados senopati samudra Ngamarta. Kula nderek mangayu bagya sinuwun. Ripalungguhan samangke sampun jangkep senopati ingkang mapan wonten ing Akasa Ndara Gatotkaca, senopati ingkang mapan wonten ing daratan nenggih Ndara Antareja, senopati ingkang mapan wonten samudra nenggih pun Ndara Antasena. Pulisi Ngamarta dipun pandhegani kaliyan wisanggeni. Mila saking menika muwuhi dhumateng kekiyatan kasantosan lair lan batin tumrapi warga ageng ing Ngamarta merga kridanipun Raden Antasena. Katentremanipun negari Ngamarta mugi saged nular nyrambahi wonten ing wewengkon Banaran, Sidoarjo, Senori, Tuban. Wiwit saking perangkat masyarakat Manggiya Hayu lan Rahayu, Durga Mendak, Kala Sirna, Iwana lan Basuki. Dene kula Semar ingkang ngayahi wajib ngrumaosi ing reh kalepatanipun mila nyuwun gunge samudra pangaksami sak beja-bejane sing lali isih beja sing eling lan waspada sinuwun.